Melekan lho yo. Ya wis ayo. Mek sahur mek uga-uga. Ya. Ku yo mbok patrol ta. Apa ini? Gugah sapa dene? Uga ngomong tak sahur. Poso cuk iki. Ya lek wong poso koyo roh ae kon. Aku poso ta? Wis meneng kon kok cilik dah. Wae Pepet. Ah mulai kok le bapakmu kon kok. Ora-ora ta. Bapak sapa? Turu mulai. Apa turu? Duh, arek cilik, yo ngene iki lho wis wegau. Lho lha apa turu? Kon kok cok akan gembul wong tuwek. Sapa sing tuwek? Iki wis bengi. Arek cilik mulai. Sing ngomong awan ya sapa? Kono ku mang. Iki watuk dolen. Patur turu ngono lho. Yo. Melok melekan ae. Nocot ae. Kontak Turu. Meneh sahur. Sapa sing sahur? Awakmu. Tuh, Aku menang bisa. cok ngomong ambek arek iku. Waduh, kok kowe gak enak. Oh, ono wong-wong ndek pos tak njuk terno iku ae wis. Wis ora ping. Poso rek awake wong Islam. Duh, pancet ae Mas nuwun. Mokelan. Iki. Mbak Iswanya aku. Tekan di. Terno aku mulai Mas Diki, ora wani mulai aku. Namanya tekan ndi sih? Tukok Bu Tami. Remek ya mene buka ta Tami? Tutup mangkane balik mulai. Oh, lek iki jatahku lek iki melo-melo ya. Kon nang arek wedok cepet Do yo pas sih. kancane bulet ini ae. yo. Wah. Melo apa? Wah, gak usah. Wis koyaku iki. Cak melo cak. Wis tenan ngene. Ayo. Tutup di sini nih. Yang mene ket muli. Tutup tukok Bu Tami. Tuh buka itu. Kok koyo gigi kok. Aku mbare wedok pisan bengi-bengi. Wadah gak beres arek iki. Oh, sik kene mak wis cedhak kok. Wani ya? Oh, wani ta rek. Ayo. Iya. Waduh. Ku wani apa ora ya mbak nang arek iki? Wani wis nekat-nekatan iki. Lopes iki yo. Arepe dhewe lho. Wah, rek nang arek wedok ngono kancane. Wanter yo. Iya, tapi lek nang kancane dhewe ora metu. Iki di pos ondalan. Arepku Oleh karepe dhewe. Apa ping? kon sapa merentah. Halo. Takon ndi, Mang? Lho lah koyo ana diki sih, Mang. Lah nang arek e. Kowe ngeterno arek wedok cik biantre to. Wanterpol yang terus arep wedok iku. Ya banter sak duwe-duweke tapi lek duwe nang kancane gak metu blas. Sampai tinggal lho gretakan nyanyane lho. Mangkane aku ketemu ndek kono iki mang mlaku mbek arek wedok. Tak dhisik sak yo. Susu ae rek tas teko ngono. Selakno kesibukane lho wis tak dhisik yo. Ya. Nang dia diki kok suwe men ngono. Mbok sak kecantol arek wedok yo ngono ku. Halo bosku. Waduh. Setan. Suwe men sih? Duh yos, yo komen menang. Duh. Sampai omahe. Amai. Oh sampai gang aku omahe. Kono tarane bladus lho. Tinggalmu lek ngomong. Arek pancet. Ayo tuku apa ta opo? Endi kon mari ngeterno arek wedok ngono. Tuh metu ta duweke. Tuku wis. Wis go goreng, sahur. Kare di omah. Pancet ae ya lek nang arek wedok banter ya Ya, duwe. wis menika. Kancane opo. Yo mari ki sono nang omah. Mari ki sih ya. Balik ora kira. Aja tiru ya ini. Duh, ora temenan iki temenan. Berarti mari pacaran Mang Mas yo. Ya, aja tiru ya. Ojo tiru lek nang kancane orang kei ngono. Kawaten nek tasane kone rek. Keplayon nek tasane kone. Buat ya, ini malah aku mulai deh. Buat teng dalane. Dia. Awae, aku melok ora oleh. Bagian kulek lek. Oh nang arek wedok banter nang kancane. Tas. Aku kok ngono iku. Nah wingi gak berarti. Ora tau ta aku. Angel oleh. So. Apa? Poso-posoan yo. Iki isi le yo. Iya. Aku mah. Bane opo sih ora bane opo-opo. Kupinge lho. Anjene tutupan rambut, Mas. Kupingnya ketutupan rambut to. Bane apa sih rek?
kae. Ya opo sih arek iki? Lapo mlayu barang? Ora ono opo-opo wae kok. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Si. Masa iki mati ya? Tapi cari ustadku yo. Posoan iku mati di kerangkeng. Nah, tapi kok ucul. Si tak coba sih. Jancuk kon ki aku iki kok gambiar cuk. Apa aku nak gambiar. Lah kare kok korek kae tingkamu. Aku dhewe ora lek posoan iki genok medhi lah pokon medeni. Wis tuwa niki kok. Halo dulur gendeng. Ya apa videone ku mau? Enak Jangan lupa komen, Like, share sejauh-jauhnya. subscribe. Goblok. Kami di channel Gendeng Official. Mantap. Sampai jumpa video-video